Gayo mangkat. Loh, kowe karek mancing apa arek kondangan? Biar kondangan to, Pak. Bayo ngalah kok yo ora nggo bathik to, Yis. Lah ra duwe aptuku yo larang kok. Kebangetan nek kowe, Yis. Iki lho bathik kanggo aku ora nganti 100.000. Wis kualitas istimewa. Lah bathik apa kuwi, Pak? Iki bathik menteri, Yis. Bahane saka katun premium. Motive yo akeh. Tur dilapisi furing. Dadi ora rawang. Tur nek dienggo wadem. Lah bathik iki sing nganggo dosen, PNS, lurah, camat. Ngono kuwi, Yis. Sing nganggo bathik iki wong sangar. Lah nek kowe nganggo bathik iki luwes, Yis. Tak jamin ganteng kaya Arjuna. Wong ki nek gelem nganggo bathik menteri, Yis. Wibawane ketok kaya, Yis. Oh iya ya. Penampilan kuwi kudu dijaga, Yis. Kan eneng peribahasa. Ajining diri gumantung obahing lati. Ajining raga ya gumantung busana. Ke bathikmu iki lek tuku ning ndi iki? Apa gerling ngenehi? Waduh, aku ya tuku dhewe to, Yis. Kowe arek tuku, buka wae TikTok karo Shopee-ne @bathikmenteri. Nek ora buka wae Instagrame @bathikmenteri.85. Ning kono wakeh pilihan motive. Tur garansi 100% nek barangnya rusak. Ya wis tak melu tuku sing kaya nggonamu iki, apik tenan iki. Lah ya ora nyandak to wisan wektune. Iki wae lho nggonen. Gratis to iki? Saiki iki apa ana sing gratis?